Ayo Dek, tabel 13 loh Dek. Tabel 13. Bapak Sugeng siang. Sing kersane bapake menapa? Hamba Allah. Guys, Sugeng ramu para tamu Pak De Pardi. Jogete sakniki napa mangke? Mangke. Iya. Pak Demesre sing rawuh. Mong sakmene pungkasane kali katresnanmu wis bejane yen aku ditinggal bebujanku. Pak Demesre kepranan barengkan durung kenyataan. Mbaknya ini saya Honda Yusuf. Pak Jemen, monggo Pak Jemen. Om Sunar. Berkah barokah. Mas Dodo. Mong samene pungkasane kali katresnanku. Tiga sekawan. Mau nyatane yen aku ditinggal bebujanku. Barokah Masku. Yen mulane aku ra wis kondo. Aku wis lan ora kondo donya. Man yaktine mung kepranan bareng kang durung kanyatan. Ninggal katresnan. Biar Rizka Kose aja kesusu. Mas Mesno wis urung kedare. Bablaske ninggal katresnan. Ninggal katresnan Mas. Anu ben melorot sik makeme Pak No. Ben unjuk es sik, kopi sik. Nah, soalnya niku dugi sonten Mas. Dugi dalu pokoknya Mas Mesno. Ben anu Pak No. Le nyiapke ben soyo rodok suwe dadine diengko-engko bae. Om Misno, Om Yadi sak rombongan. Nggih, Sugeng rawuh saking Ancol lanjut Mas Min. Keluarga besar Ancol pun dugi sedaya menika Pak Jepin. Pak Sarmo, wah wis komplit pokok iki. Iki juragan kabeh ya Pak No. Wah. Oke siap. Oke, bendahar sih. Ya bablaskin tinggal katresnan. Mbaknya ini
bocah gini piye? Ini bude-bude. Nangis sakjroning atiku. Nalika sliramu ninggal aku. Apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa. Bude-bude cantik suwon rino lan sampai bawah, sampai bawah. Dede, ya, urut saka kene. Assalamualaikum. Bude Madise. Ya. Sampai bawah, Dik. Taun nono, winda nono. Tak tangi, neng pucuking tresno. Bude Marti toh, Bude. Aja lali bude kini. Matur nuwun. Wes gelem tak sing bude mana? Aku tangane bae. Satya satu. Sampai bawah. Sampai bawah. Woi. Orang kaya Pak No. Orang kaya. Orang kaya. Sampai bawah. Bude matur Sampai bawah. Sampai bawah. Sampai bawah. Sampai bawah. Sampai bawah. Matur nuwun. Urut rene. Aku kene. Uti kualat kowe karo uti kualat kowe kok. Uti, nyuwun sewu Uti. Kualat kowe karo uti kok yo samu. Nangis sakjroning atiku. Nangis ketok. Apa sliramu? Ngandi. Bujuragan sahabat karo sapa bujuragan Bujuragan sing rawuh orang kaya. suwun rino lan mugi-mugi gusti njok sangu mak mama mama lho gak ngaweli piye to Pak bisa kaya Mae wae. nunggoni bude geger Weh, alhamdulillah. Orang kaya. Garwane wong liya Mas. Tahun nono, winda nono. Tak anteni. Sak pucuking tresno sembah nuwun. Balem. Lali janjine Mas. Lali janjine. Aja lali paweliku. Matur sembah nuwun.
Apa? Pak De Ustad mosok digoyang. Lah wis maringi lho, Dek. SMS trambalesi. Yen tak telepon malah tok pateni. Matur sembah nuwun. Mangkel aku mangkel yen kepethuk pipimu mandi tak ciwel ciwel Mas Bambang sampun iya yang 3 belum iya tenang kue kualat karo Uti sumpah kue kualat kue karo Uti setunggal kalih 3 dereng Pak De matur nuwun nggih niki lali janjine diputer Diriska yang Uti calim aku wis ngomong kue kualat karo Uti engko kue kualat yang Uti salim sih. Derek muji mugi tansah pinaringan sehat. Pak No. Dirgo yuswa awet sepuh. Uti geser sampingnya. Nah iya maksudku yang ngono lho, Dik. Bu, nyuwun sewu niki dalem betakne tasih nggih. Kowe iki kok yo ngerti wae lho. Pak De matur nuwun nggih. Sembah nuwun pokoke sedaya pinaringan sehat. Semuanya matur sembah nuwun. Ya Allah ayu-ayune Pak No. Jebrangan kae urung lho, Dik. Ayo rono kae yuk. Sik kayak urung ono hilale Pak No. Enak ayo ta wis to. Hilale urung ketok. Ya janjane komeneng ngendi gelagatmu sajak nyupriani. Ayo rene, Dik. Hatiku suci. Nyebrang. Nyebrang. Untuk keluarga besar Ari Santri Tunggal, untuk pembayaran di depan ya, Dek. Iya. Tugas es krim. Minggu sing tak tunggu kowe ngajak neng tawang mangu nanti lingsir srengenge aneh kene aku nunggu kowe sembah nuwun Bapak nggih sembah nuwun kita informasikan dulu buat seluruh anggota Arisan Tritunggal. Untuk seluruh anggota Tritunggal, Arisan Tritunggal, untuk pembayaran dimohon di depan nggih, di depan mie ayam. Di depan gerobak mie ayam untuk pembayaran Arisan Tritunggal. Monggo, kowe pas bayar urung Pak No? Oh nggih Pak Sarmo. Nggih, siap. Om Rudi, Bude siapkan nggih. Nah. Senyumnya Om Rudi loh, Dek. Mempesona tuh Pak No. Ya tutup. Senyum-senyum wis nyiapne saweran. Ya genah aromane gitu. Ya.
Janje. Pak No. Iki mesti kok ngomong dasar tuyul. Jegul. Pak Geger genah dasar tuyul. Janjane kowe neng ngendi. Gelagatmu. Kusik. Saja mbok Kriani. Atiku sudah